Biyen iki mantanku asine. Ojo dhewe ndi to? Iku anggen jebles ae lha iki kagungane Mas Cahyo ya ojo. Biyen iki karo aku. Loh. Lah rupamu kaya kos kaki ngono kok dadak. Loh, ngopo, Beb? Rupamu kaya esel. Ora jelas piye ngomong apa anane? Ora jelas piye ngade wis. Ya Allah. Mung jatuh kanggo Mas Kluduk. Tok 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 tok. Papa. Bareng kowe omong ngono kuwi. Apa wis gru, Kang Mas? Kosek Kowe iki dadi apa? Ngene lho Mas. Jadi Nek sikilku lucuk. lah kuwi jenenge hukum karma ya kaya ngono. Mas Kluduk. Pancen kaya asu. Ora. Silviku Malasari, Eneng Elisa Orkaros Alaso. Aku ti gambar mati. Mula saiki aku karo sampean Mas Kluduk. Mas Kluduk. Dalam. Hop, sik sik. Dia Hop. sik. Hop sik. Iki ana sing rata. nek kuwek tak cuwaplok nan. Apik lho iki. Ora sayangku maaf. Oh, Cium no. Mas Kluduk madhep rene semproten nduk. Wong latah diperintah kritiki kotlok. Kowe ape bengi Aku iki nyambut gawe dadi dagelan iki meh 20 tahun. Lah iya. Lagi iki didoni sinden lagi. Tapi Penampilane Mas Klidik karo Kluduk beda karo sing wis-wis yen suwaning antero Kediri Raya ya, Mak. Biasane piyai loro kuwi nembang kok mburi kelir adoh kono. Karo nggo wireless. Nggo wireless. Ngono kuwi. Lek melu aku tak penging. Mergo tahu kok dhewe nembang kok mburi ora munggah panggung malah bablas nang jeding kok. Ayo. Sugeng dalu Mas Klidik. Alhamdulillah sugeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Assalamualaikum Mas Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi Mas Haji. Sehat nggih Mas? Alhamdulillah barokahullah pangestu panjenengan. Syukur. Amin barokahullah. Alhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Dalu niki saged nyambung silaturahmi macange Kalian sinten? kalian warga masyarakat wonten ing Selorejo. Leres. Nggih. Menawi panjenengan dawuhipun Pak Lurah Suwadi wau pun wong sawangsul tindak mriki. Alhamdulillah. Mila rasa bombong penggalih kula, rasa bangga penggalih kula dalu niki mula alhamdulillah sowan Pyayi Selorejo insyaallah sedayanipun ingkang dipun jangkah dipun ridani kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman Allahumma amin. Wah jan saestu Mas Cahyo Pripun? kula kepengken sowan ngriki lajeng niki tinimbalan malih nyarengi panjenengan lenggah ngasta ringgit Pak Cucal Nggih. niki katitik warga masyarakat Selorejo
yang selalu mengutamakan bahwa harkat martabat budaya Indonesia yang selalu dijunjung tinggi oleh warga masyarakat Silorejo. Tepuk tangan untuk Silorejo malam hari ini. Luar biasa. Iki. Monggo ngeten lho Mas, Dawuh. nuwun sewu. Dawuh. Mergo adanya pemangkasan anggaran menika Nggih. kathah sanget desa-desa sing biyen wayangan akhirnya mboten wayangan. Leresipun ngoten kenging efisiensi anggaran. Nggih, leres. Mula ngriki mboten kok napa nggih jagake pemerintah mboten nanging wiwit saking swadaya masyarakat wonten ing Silorejo menika maju pesat Mas. Leres. Nyatanipun pasunggatan mboten nuwal kados tahun-tahun ingkang kepengker. Nggih. Wah, lah saestu kok wingking menika napa-napa cemawis. Malah wonten makan bersama gratis untuk seluruh warga masyarakat Silorejo. Alhamdulillah niki lho. Wong sapa wae sing gelem sedekah dana rasa saya berbagi kebahagiaan insyaallah cinatet dengan amal jariyahipun Gusti Allah paring piwales kebahagiaan untuk masyarakat Silorejo. Amin ya Niki rabbal lho. alamin. Masyaallah Jan kula lagi bengi niki nggumun setahun jembleng serendang Mas. Sebabe Dagelan kelasé wis kon ndi diblusukke liwat jero pawon barang kok. pripun to? Kula wau penak lho ngajengan niku Penak langsung bablas kajeng ya, mriki. kula jero pawon ngrikoe. Salaman kalih tukang adang ki wis sambel tok nika. Sik sampean aja maido karo tukang adang, tukang masak. Pripun? Sing jenenge syukuran hajatan apapun mbuh bersih desa, mantu, sunatan. Nggih. Tanpa ada ibu-ibu yang memasak tidak akan terjadi sebaik ini. Wis alhamdulillah nek sing masak ora kalah karo wong kutha, Mas. Pripun? Wis sing masak ki ambok anggone ning pawon. Parfume yo akeh sing ganti. Kok ganti? Wis salaman karo sing tukang gawe rawon ke mau gawe parfum Rexona. Sing Terus? tukang adang ke mau gawe parfum Bamenso. Lho. iya. Iki mau karo sing tukang isa-isa ki. Sobo banyu lah kok tajak salaman ki ambune remason tok. Wis jan saking nggon banyu to Mas. Nggih. Ngono ya Leres. alhamdulillah. Mula alhamdulillah kula mboten piyambak. Saben-saben ngriki mboten ninggalke dulur kula sepuh. Nggih. Niki. Mboten lho, jenengan kalih Mas Kluthuk ni lak sepuh Mas Kluthuk. Nggih. Kudune menawi minggah panggung sing ngendika dhisik lak sing sepuh. Mboten saged. Soalipun Mas kula niku ngerti karepe bocah enom. Sakala wong tuwek sing dadekke tuwa lak mesti teng ngarep. Nggih. Ning urung mesti nek sing ngarep tuwa kuwi iso nutupi. Ning mergo niki rumangsane kula niki canom niki wong tuwa, mula kula sing didadekke pengarep. Oh ngalah deh. Nggih. Taruna ngungkuli bapa ngoten. Leresipun Nggih. ngoten. Lah gandeng niki pun sampun wonten Nggih. kersanipun bage binage kalih panjenengan. Nggih, ingkang badhe ngendikan kalih kula majeng mriki. Eman-eman to, wong kadung pun dandan kaya anakan macan ngeten lak ya wis. Lah iya iki. Enek ing atase dagelan kaya singa manah ya. Diaturi kok. Nggih. Apa-apa kudu kreatif to. Nggih. Kuwi enak. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Sugeng dalu. Ngeten Mas Jaya. Rawuh jam pinten wae Mas Klitik? Kala wau kula nggih udah kawis jam 12 kirang seprapat. Sik Nggih. sore berarti. Tasik, wong Nggih. panjenengan nggih gasi kok oleh Sregep ngasto. nggih. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Sugeng dalu Pak Haji. Lancar perjalanan saking Ponorogo. Alhamdulillah mboten wonten alangan rubetos tunggal menapa, Mas. Nggih syukur mergo Nggih. usum macet lho Mas. Wah, nanging lak lalu lintas nika sakmenika sampun apik, Mas. Tertib nggih. Tertib. Tertib sae. Nggih, nggih. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Sugeng dalu Pak. Keluarganipun Mas Klitik lagi sami sehat. Pangestunipun berkah saking panjenengan kalian Yukesi Nggih. pinanggih lancar gangsar sedayanipun. Syukur. Sugeng dalu Mas Ayo. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Alah, sakarep. Sekolahipun lagi lancar to Lancar, lancar. Niki dalu mboten wonten kula lan panjenengan kaya-kaya mboten abdel, Mas. Nggih. Nggih, nggih, Nggih. nggih. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Sakarepmu. Loh, Sik. Aja mutung to. Kula le rembukan kali ingkang rayi dereng rampung. Mila kula Dereng rampung, tekan dereng mriki. rampung. Kadung kula maju isine mek sugeng dalu, sugeng dalu. Lho, Ini ini penting kok. Setidaknya sing tuh komunikasi yang baik kata lho Pak Haji. Nggih. Yo cak omong-omongan tuh lho Pak Haji. Omong-omongan. Keno, Nggih. mosok mek sugeng dalu tok. Nggih, omong-omongan nggih. Lho, nggih, no. Sing bako omong-omongan. Nah, ngoten lho. Jenengan ngenteni kula celuk nggih. Nggih, Pak. Nduk, Limbuk. Apa, Mak? Bengi iki bersih desa ning Silorejo. Iya, sing rawuh akeh banget ya, Mak. Sing rawuh akeh
mergo dipandegani karo Pak Lurah Suwadi, Pak Carik Puguh bareng ya cancut gumergut. Masyarakate langge guyub rukun sedaya to Mas Kritik menika. Aike lho mriki gumolong nyawiji kompak. Mboten bedak-bedakaken suku ras lan agami sanesipun nanging bersatu padu untuk menjaga NKRI, Mas. Ingkang nami bersih desa niku mboten namung resik-resik secara wadak lan bangunanipun, ning ugi ngresiki batosipun, ngresiki atinipun warga masyarakat ing Silorejo. Niki mugi-mugi antaranipun akhlakul karimah jasadiah kolbiyah menika saged nyawiji, Mas. Nggih, lahir lan batinipun Lerasipun nyawiji ngoten. gumolong. Masyaallah nggih. Napa malih menika? Jan ngomong ta aku. Jan omongan. Ya nek wektune no. Gitu. Sing jenenge wayang ki lak ngangge tata krama. Nggih, Mas. Sing jenenge dagelan sing apik, ngerti karo adat ketimuran. Saurunge dijawil, diceluk karo dalange, ngenpen kendel dhisik, menyimak engko tekan ndi pembahasane. Empan gawa papan. Empan papan. Nah, Nggih, ngono. nggih. Kuwi. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Anu Mas Kritik, Oh, kerawuhipun sihat nggih, Mas. dawuh sehat-sehat, Mas. Dawuh sehat. Nggih. Ponorogo mriki niku tebih. Weh, estu, Semangat Mas. jenengan luar Loh, biasa. lah pripun wong sing mirsani mawon gumeke kaya ngeten kok. Nggih. Kok mpresani semangat sing ditanggap ya kudu semangat. Nggih, ngoten. Kesuksesan panjenengan mau gumantung saking penonton. Leres. Sebaik apapun pagelaran dan pementasan kalau tidak ada kesuksesan penonton tidak ada artinya. Nggih, menika leres. Ngoten. Sing jenenge tontonan niku wajibe lak nggih ditonton. Leres. Tontonan tanpa penonton tidak akan ada maknanya apa-apa. Betul Nggih, ngoten. nggih. Mergo tontonan ya tuntunan, Tur gawe kebak tatanan. Niki lho. Monggo. Sugdalu. Kowe iki sing elit ngono lho kok iso. Ora jak omongan. Lho, diomongke karo Rakmin gawe tata krama subasita sopan santun adat ketimuran. Jenengan iki aja ngono to, Mas. Pripun? Aku ya nyambut gawe. Oh, terus kersane? Jak omongan. Oh iya. Sini. Lah ket mau dijak omongan sampean wae sing. Jak omongan apa mek sugeng dalu tok. Kene lho tak kandhani. Mas, Sik, lho. Mas Cahyo itu Wes. tahu diri. Pak Haji lho iki. Pak Haji. Pak Haji. Bar kondur. Bar kundur saka Tanah Suci. Lah, nggih. Iki tinimbalan Mbah Lurah Silorejo, Nah, Mbah sinten? Mbah Lurah Suwandi. Suwadi. Suwadi. Lah iya Pak Suwadi. Wong kowe ngomong kowe wis jebles kok. Kemajuannya pesat, Pak. Niki kula niku ngomong bloko, Pak. Kemajuane Silorejo. Loh. Balai desane cet apik, Nggih. megah, Amin. ketok putih resik, Pak. Alhamdulillah. Jeding kono mau Heeh. engsele medhot. Lawange kepleh-kepleh. Iki lho sing ngrusakne. Wah, Mas, tapi piye? resik, Pak. Pripun? Pak Cahyo. Pripun? Tapi resik. Leres. Tegese napa? Resike balai desa ngriki insyaallah bakal ngresiki sengkala sengkalaning praja. Sedaya warga masyarakat Silorejo ing dalu menika bakal didohne bilahine cedhake rezekine. Nah, kuwi lho Mas. Loh, Iki lho. Pak Cahyo. Dalem. Silorejo lho, Pak. Kula niku ngriki, Pak. Nun sewu lho. Piye? Jenala ping pisan iki to. Bisa niki. Kula ping pindho, Pak menan. Loh. Lah nek kudune wong salwangsul ditimbali lak duwe bebunga. Kula niku lek kalih warga masyarakat Silorejo napa mleh sedaya warga masyarakat ngriki niku sami remen kalih ringgit wacucal. Amin. Saya yakin bahwasanya nun sewu. Niki mumpung di syuting, streaming, Nggih. sing delok wong sak Indonesia, wong sak dunia. Alhamdulillah. Saya janji bahwasanya mau tahun ngarep dalangin jenengan dagelane kritik kalih kula, Ah. lek jenengan utuh mboten napa-napa. Tapi Seperti biasa. duojo, Heeh. saya menjamin tahun depan 50%. Anggarane jenengan Duojo 50%. kanggo piyayi Silorejo. Silorejo. Weh, Tegese niku jenengan tresno banget karo piyayi kene. Lho nggih no. Seniman aja mung golek dhuwit tok. Mboten, Pak. Kalau mongso nyambung pas duluran Engke, no. dengan didiskon 50%. 50%. piye? Maknane piye kuwi? 50% DP, 50% pelunasan. Menika niki Sik. Ya, biasane gawane kono. Weh. aku tok. Nene. Wis disesene piyayi sak menembane lho. Ya, toh. Apa wae iki aja diukur karo nominal ya, Mas. Nyapa to wijane ya? Awang balurake nimbali Loh. wae tanpa ngenyang lho. Loh, lek Mbak Lurah ki ngenyang ora, carike ngenyangin ridil ra umum. Astagfirullahaladzim. Tapi dulur, Pak. Nah,
Wong iku dulur. Wong urip kuwi butuh duit. Ning aja duit sing ngatur wong urip. Bener. Kepiye carane wong urip sing iso ngentuke duit. Ora kok sampean ki mengutamakan duit ki ora. Dulur nyambung silaturahmi. Leres. Dulur akur semulur. Kuwi rejeki teko dhewe. Nggih. Ngono lho. Kok kowe waduh kok dadak omong kaya ngono. Mbok mirsani Mbah Lurah ki kepiye piyayine? Ndi Mbak Lurah? Mbak Lurah. Lah iya. Sing ndi? Jare wis pindho rene. Mesti ini apal karo Pak Suwadi. Apal no Pak Suwandi mboten apal Mas Gluduk. Pripun jenengan iki? Sing ndi Manduk? Oh, Sing jelas. Kuwi sing pinarase lenggahe akeh kok ya. Lah iya. Loh ya iya Pak Suwandi ki lak piyane grabya semana. Heeh, alus zat miko. Nggih. Plek kali jenengan. Plek, Pak. Ayo, yen pancen plek tegese sapal. Pal, Pak. Tudingen piyayine sing ndi? Masya Allah. Pak Suwandi kok ora pirsa. Sing ndi? Bapak lenggah wonten mriku ngagem songkok, Ndi? agemanipun batik, Ndi? celananipun cemeng. Ndi? Loh kok Pak Gito, Pak Gito. Mbah Lurah lenggane kono kae lho. Kowe kok angel mentok. Sugeng dalu Mbak Lurah. Pak Gito ki bendahara. Oh. Mbak Lurah sugeng dalu Mbak Lurah. Nah, Oke, Mbak Lurah. ngono. Mbak Lurah sing ndi to Mbak Lurah Loh. iki? Masya Allah kok ora paham nih lho Mas Cahyo. Lah, di syuting. Mbak Lurah Swati. Oh, Tenan. Lho kok ireng nih wong. Wo lah celimit tenan lagi kok. Lah lampune peteng kok. Wong Mbak Lurah. Mbah Lurah Suwandi menika kalih kula pun kaya dulur, Pak. amin amin. Mbah Lurah Suwandi menika nuwun sewu. Kula niku lek teng Selorejo, nyapa to sebabe Mbah Lurah Selorejo menika tetep nimbali kula kalih kritik. Sebabipun Tapi Mas. napa? Mergo Mbah Lurah menika tesik krandah, Mas. Saudara. Saudara. Sik dulur kalian jenengan. Loh, Mbah Lurah menika kalih bapak kula. Nggih. Menika Dulur mesti. Loh, ora kenal. Loh. Lho ora kenal kok sombong ki lho. Lah nggih ndi dulure nggih ndi? Tapi garwane Mbah Lurah Nah iki. kalih bojo kula. Famili mesti. Ora tau pedhok. Loh. Oh, saka mbae ora kenal. Nah. Buyut. Buyut. Nah, buyut. Aku karo Mbah Lurah iki sik dulur sik termasuk buyute Mbah Nabi Adam. Ah kabeh ya padha wae to Mas nek Dulure kaya ngono kuwi. Sumbere kok Tapi pun. jangan tingali Mas, nun sewu. Ngali ya kowe. Pripun? Mbah Suwandi ya. Piantun ya. Nggak religi ta? Religi. Ngagem songkok ta? Kagem songkok, Mas. Apa sebab kok pakai songkok? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Mbah Lurah Suwandi menika sudah terbukti bahwasanya mimpin warga masyarakat Selorejo ini insya Allah kedepannya warga masyarakat Selorejo menjadi warga masyarakat sing mukti, Pak. Amin. Amin. Loh, Ya Rabbal alamin. niki pun terbukti, Pak. Loh, Pak Cahyo. Pripun terbuktine? Loh, dan tinggali warga masyarakat. Ngriki niku acarane pun pinten-pinten dinten, Pak. Leres. Wau dalu jaranan. nggih. Sakniki wayangan. Loh, sesuk pengajian. Oh, berarti pas. Selorejo pas. Sesuk isih pengajian. Berarti yo nekakne demit yo ngusir demit barang. Lho nyapa? Lah jaranane lah yo nekakne demit. Loh, Sesuk tapi kan pengajian- budaya. Oh iya bener. Dek ingi jaranan saiki wayangan benjing pengajian. Pengaosan. Benjing pengaosan, Pak, Nggih. mriki niki. Lah mulane nggon ngaji ditata. Berarti agama, budaya kabeh dirangkul, Leres, Pak. ditresnani. Oh, nggih lho, Pak. Ngriki niku, Pak, Selorejo menika budaya, Pak. Budaya pripun? Loh, budaya kabeh dirangkul dadi siji, nyawiji dadi siji, nuruti apa sing dadi karepe warga masyarakat. Lho iya lho, Bos. Pak Suwandi menika. Dadi ora beda-beda. Ora beda, Pak Suwandi iki ngasta lurah nun sewu lho. Sampun 3 periode, Pak. Satu. Sok ben ping 3, Pak. Calone. Oh, Mergo ndonga ki ditresnani kalih warga masyarakat. Tembunge maca ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Nah, iki lho Mas. Mergo sing lenggah ngasta dalang ki ya paling tidak wis nembe wae kondur saka Mekah Madinah. Medina. Mula- Asmane Bapak Haji Cahyo Kuntadi. kuwi jane kudune ditambahi. Tambahi pripun? Mergo inisial Haji kuwi sesuai dengan apa yang menjadi profesi kita. Oh ngoten. Kudune iki tambahi Pak Mas Cahyo. Tambah piye? Kudune ditambahi Pak Haji Cahyo Kuntadi Sokeh. Loh. Sik, artine kok sukeh nek maknane apa ora? Tegese iso munggah teng tanah suci, munggah haji, duwite sokongane wong akeh.
Oh iya masuk kuwi ya. Karepe piye aku urung jelas iki. Kok sokongane wong akeh piye? Tegese sokongane wong akeh niku jenengan niku gemi setiti, Pak. Angger tanggapan dicelengi, tanggapan ning kono dicelengi, Oh, tanggapan iya. ning kono dicelengi, dikumpulke dadi siji iso dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Dados saya itu mengapresiasi yang tinggi terhadap panjenengan. Alhamdulillah. Matur Dadi nuwun. kudune iki Pak Haji Cahya Kuntadi Sokeh mergo iso munggah kaji sokongane wong akeh. Lho. Ngono lho. Lah nek kono Mas Haji Cahya Kuntadi sokeh terus Iki, entuk Bu iki? Bu Kesi iki? Bu Kesi. Bu Kesi kudune ditambahi. Sinten Mas? Ibu Hajah Kesi Lekngi. Apa kuwi? Lekngi. Apa kuwi? Isone munggah ning tanah suci mergo diriwangi melek saben wengi. Lho. Lekngi. Lekngi. Apa enek hajah kok lekngi? Lah wis sing ora ngerti lah dikira telek wangi kuwi. Melek. Oh, ayo kuwi. Wah, aku jan samar karo Loh, awakmu. artikulasinya beda, Iya, Bos. Dadi anu yang ndelok latar belakangnya. Lho, nggih lho, Pak. Gandeng aku ditanggap piye akeh tak lumpuhke duwite Nggih. akhirnya dadi sokeh. Lah nggih lho. Lah nek nggonku enek tukang lho. Kalau awakmu, Nggih. awakmu sok ben kudu nyelengi. Alhamdulillah. Wong ki wong Islam kudu nuruti apa sing dadi karepe awakmu. Perintah agama. Perintah agama. Nggih. Sok ben lek awakmu iso munggah ning tanah suci munggah haji, Nggih. jenengmu ya kudu ditambahi. Sinten? Bapak Haji Jokritik Wetlan. Kok mburine wetlan ki napa? Mergo iso munggah ning tanah suci duit saka dadi dagelan. Loh. Wetlan. Oh, Wetlan. wetlan ki duit saka dadi dagelan. Dagelan. Iya iya iya. Hmm. Nek nggonku enek tukang borong pari kae. Sing nebasi pari Nebasi pari. jenenge sapa? Jenenge Pak Tondi. Pak Tondi. Nggih. Sok ben lek munggah ning tanah suci ganti jenenge, tambahi. Sinten? Bapak Haji Tondi Basri. Apa kuwi? Mergo iso munggah ning tanah suci mergo duit saka nebasi pari. Loh. Basri. Nebasi pari. Ono karepe kabeh. Nggih no, Mak, enten Mas. Enten. Nggonku ya enek to. Tuh, nggonmu sone. Nggonku enek kuwi. Bocah wedok enek. Sapa sini Pak kae sing Pak Priyono kae? Pak Priyono ke tukang Ngedoli sawah? Ngedoli sawah. Pak Supriyono saka Lali aku. Meh lali. Tak eling iki. Pak Supriyono. Nggih, nggih. Munggah haji mergo gampang ngedoli. Sok borong sawah ngedol sawah. Kuwi iso mbelek mulai saka tanah suci, jenenge tambahi. Sinten? Pak Haji Supriyono Wahyu. Kok ndamel wahyu? Mergo munggah ning tanah suci dadi haji sebabe dhuwit saka sawahe payu. Loh. Dadi ini sih. Iki aku tak takon karo kowe. Nggih Mas, nggih. Wong ki lak mesti Enek duwe sing apik. dosa. Nggih. Mesti enek Enek duwe sing pahala, apik. enek Nggih. sing apik, enek sing elek. Elek. gitu. Nggih, nggih. Wong lanang ya ngono, wong wedok ya. Terus Mas. Umpamane saiki. Umpamane nggih. Tobat kuwi lak apik to. Sae. Sae. Dosa kaya apa yen tobat akhirnya menjadi mutiara. Mutiara Mas. Alhamdulillah. Mergo Gusti Maha Pengasih, Maha Penyayang. Penyayang. Leres. Saiki upamane nuwun sewu. Nggih, Sampeyan ngerti tanggul. tanggul. Biyen komplek kan. Talun. Talun. Nggih, wong Upamane enek PSK. PSK ya. Ora roh kok Kuwi banjur mertobat, dheweke terus munggah kaji. Jenenge apa kira-kira? anu to, begegek ta? Aja dikasarke ngono ucape ora. Mbok diomongke bocah penghibur malam. Jenenge sinten Momo? Upamane jenenge Darti. Darti. Oh, berarti kenal tenan iki. Ora upamane. Momo Darti nyambut gawe dadi PSK. Biyen. Terus akhirnya insaf Ah, iso munggah ning tanah suci. ah. Wis tambah jenenge. Ibu Hajah Darti Mutmainah. Ngapa kok gawe ibu aja Darti mutmainah? Tegese apa kuwi? Mutmainah ki mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ra genah. Se. Kuwi kudu kok luruske lho. Ayo jare. Kuwi. Iki asumsine piyayi kene iki ben positif. Kene piyayi agama lho. Ben positif. Kono ki masjid, tenan. kono masjid lho. Itu lho, Saora-orane edukasi dalam bahasa itu penting. Tegese ngemut barang sing ra genah biasanya mayoritas wong wedok lek wis nuwun sewu pekerja malam, kuwi lek sekolahan ngerokok, Pak. Ah. Tegese ngemut menika ngemut rokok. Ngemut rokok ki wong wedok saru, Mak. Nggih. Dadi insyaallah wis ora ngemut rokok, alhamdulillah pun insaf leren ora ngemut rokok. Sakniki ngemut napa, Mas? Kenal pot. Niki lho sing diomongi lati karo ati ra padha kene iki. Aku jane. Wong jenenge Aku jane anu, Jo. ngopo? Aku jane lek ngerti Pak Gito iki ngabari aku laruh dalange aku. Lah piye? Pak Gito mek ngabari tanggal 5 ning Selorejo. Ringgitan Mas Luduk. Aku lek ngerti dalange Mas Cahyone ora budal lah. Loh, tanggung jawab konsekuensinya menjadi seorang pelaku seni itu apa bentuknya Oh, iya. harus dijalani. Profesional Nah, kerja. ngono. Ya profesional Saya toh dosaku apa, kleruku apa. Lah sing Nah. dalang aku awakmu ra mangkat iki karepe Lah piye? iya, Aku itu terus terang. ngopo?
Sinden pojok dhewe. Piye? Biyen iki mantanku asine. Pojok dhewe ndi to? Kono apa endi? Kene iki to. Wah, iki gawedi. Lho. Lah jare pojok dhewe, pojok sing pundi? Sing lambene beda kuwi lho. Lah lambemu anggen jebles lah iki kagungane Mas Cahyo ya kok. Biyen iki karo aku. Loh. Lah rupamu kaya kaos kaki ngono kok dadak. Loh, kok aku kaos kaki? Kowe kaya kaos kotang. Tak sembrono. Lah wong buka situ sarjana, sak menika lenggah dados dosen. Kargayo lintang sampean. Sak urunge dadi dosen, kuwi biyen Terus? karo aku suwi. Lah, Eh, gene kok ora nyambung. biyen iki pacaran karo aku ning Karangates ini. Loh. Bendungan. Heeh. Arang kata sih kono lho, Mas. Di. Kok duding murono Lah, iki. sing goblok iki kowe kuwi. Ngapa? Motorku tak parkir kono. Terus aku akhirnya rono. Bocah iki nek klejingan. Sampeyan iki. nuwun sewu. Monggo, Mas. Sing jenenge wong kuwi. Biyen iki karo aku, karo aku suwi. Mas. Aku akhir pacaran karo kuwi ning Karangates biyen. Kowe aja Jalukane iki cilot karo anu jagung godhog. sik aja Sik nuwun sewu ya, Mas Klidik aku Dawuh, ngomong ya. Cik. Ngendikane para kiai, ahli neraka ki titikane telu. napa, Mas? Wong sing seneng provokasi, Memfitnah. wong sing seneng ngrasani, Nggih. telu mbuh lanang apa wedok yen pipis ora diresiki. Iki cetha provokasi to ki mau. Nggih. Lah, kuwi dadi inti ping neraka jahanam. Kuwi Nuwun sewu, ngerti. banyol ya banyol, menghibur ya monggo, ning aja provokasi. Kuwi Tak wongi. ngapa? Sing terakhir mau kaya apa? Intipe? Intipin neraka. Berarti neraka ya atau wadang berarti ngono ya. Neraka ki nggon pasiksan. Swarga ki nggon kamulyan. Duh. Mula nggon ngendikane Mas Cahyo dirungokke sik to. Sto, neraka ki ya penak, swarga ki ya penak. Lho. Tindak tanduk lelaku sing Lah. becik lan apik kuwi mesti ning nggone Swarga. swarga. Wis sing ngomong sapa? Neraka ki ya penaknya. Lho, kok iso kowe ngarani ngono? Ternyata sing mati kabeh ra balik. Kerasan kabeh. Cahidan iki piye iki? Lah wong payu ya wis tinimbalan kok kon Ayo, balik. iki. anane ora balik iki ora iso balik. Pengine ya balik ning ora iso. Berarti tak omong-omongan karo sing mati. Sik tak urus. Nun pangapunten Mas Cahyo. Piye? Suwi karo aku biyen. Nek biyen karo sampean kok ora mbok teruske ngopo? Iki anakku melu lho iki. Ayo. Anakku Saiki nek melu lho. trambiyen karo sampean. Biyen lek pacaran karo aku ya, biyen ning rambut monte, Terus Karangkates. Karangkates. Karo aku biyen suwi. biyen. lah gene kok ora mbok teruske? Kok terus diwengku karo Mas Cahyo? Penjalane rena-rena. Loh, Anu kuwi rada kenyih. Weh, piyayine adem ayem. Alah. Wong mendel wae lho. Adem ayem krek ning wayangan, krek ning omah Hendri. Kowe iki mengadu domba mleh to Mas niki. Iya. Sapa adu wedhus? Aku ora tau adu wedhus. Lho, tegese kowe ngadu situasi sing ora sejuk. Ya provokasi kuwi mau. Mas Cahyo ki wis adem ayem, rukun sentosa, anggone le membina rumah tangga. Lah gini, Bapak Ewi dalang. Nggih. Iya, ini dalang. Nggih. Terus akhirnya duwe cita-cita ben dirabi dalang. terus Akhirnya karo aku kan dagelan. nggih, Ora diolehne. Akhirnya begitu pasaran karo dalange, Terus? akhirnya tak culne akhirnya. kesi mbok culke. Tak culne. Kowe ora kok gegeden sirah to, Mas? Jadi aku ki pisah kuwi mergo bukan karena kita sudah tidak cinta, Lah terus karena situasi. Yo, rupamu koyo penisilin kok iso. Aja ngrungokke gurem ceceker. Gurem ki kewan sing cilik Cilik. ning gateli. Lah nggih. Eh. Ngono kuwi. Aja ngrungokne tinggi nyokot. Kok tinggi nyokot piye to, Mas? Aku lek gurem, Terus? aku lek gurem, Hah? kono tinggi. Loh, Padha gatele. Aja ngrungokke kongkang mangungkung ingkang mapan sakjroning leng. nggih. Kongkang tawa kodhoke suarane banter ning ora ndayani apa-apa. Wis panggah ngoten niku to. Ngoten niku. Oh, Bro. Aja ngrungokne bangkak krunuk. Sik to. Aku ning kene iki iso bingung to, Mas. Kula kalih panjenengan nggih sae. Sampeyan kudune iso nalar, kudune iso mikir. Nggih. Niki bojo kula, jujur nggih. Ayu mboten? Sae, Mas. Ayu to? Sae. Cantik to? Sae. Lahir batin cantik tur ya Nggih. dosen. Nggih. Saiki di logika dinalar wae. Mosok dosen cantik kondang kaya ngene kok entuk gemuk ki ra mungkin. Wah, Nggih. lah kuwi. Nah. Aja percaya karo omongane dalange. Terus Kok wong ayu oleh elek ki wakeh. Wong tresno ayu kuwi tresno, ganteng kuwi tresno. Bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love.
Loh, Dadi ki nun sewu. beautiful Because of love. mudeng jenengan Mas. Ya ngerti aku wong canggih kok. Lho iya, dadi senajan to aku elek, sing wedok ayu, lek wis ngomong aku ganteng nun sewu. Paribasane ora nek wong ganteng liyane kejaba meng aku. Loh, Tik. dawuh. Upamane kelakon, Mas Nggih. Kluthuk ki rabi karo sinden Kesi. Nggih. Iki putih kono ireng. Nggih. Mosok anak-anak ula weling. Ora mungkin lho. Ora mungkin. Ora mungkin. Anak-anak pandai yo koyo zebra. Setok. Ki piye to? Niki nyun pangapunten Mas. Heeh. Niki lak bak-bakan tatanan. Jane aku moh darene aku iki. Loh. Moh lek ro dalange iki aku. Apa ning ngejak iki. Loh. Sak momo yang lalu biarlah yang lalu. Tapi lek begitu nyawang aku teringat masa-masa kenanganku yang indah. Klemben roti. Biyen saiki. Ngono Aku lho. mesti kelingan nih. Lah kelingan ngopo? Ning karek atas karo aku. Apa biyen sahdu? Oh, linggo ning jembatan pojokan kae. Nggih. Karo mangan jenenge iki jagung godhog. Heeh. Tak lus-lus rambute ngene iki. Karena kamu perhatian sama Mbak Kesi. Ora. Lah ngopo? Tak delok kurangnya wis mari murung aku yo. Biyen koreng. Cuk, masa ayune kaya ngene borokan. Biyen iki koreng tok ngene iki. biyen. Kowe ra sembrono lho kowe. Koreng. Wong wedok iki kudu diunggulke kita Mas. Dihormati, dihargai, dimuliakan. Mas Cahyo tidak tahu merendahkan lho. Nek ra percaya nyun pangapunten Mbak Kesi. Nah, Niki lak sing nglakoni panjenengan. Toh. Kalian Mas kula. Jane gas ning sekolah. jujur. Saderenge Mas Cahyo napa rumiyin nate gandeng ojo ati. nganti dadi fitnah. Mergo Nah. sing mirsani piyai kathah. Niki di streaming lho. Heeh. Kula ki ya dadi dulur ya nganggep nika Mas kula, niki nggih nganggep Mas kula. Mula kudu jujur, kudu blakotang terus tegang ya ta, Mas? Kok blakotang terus tegang niku jenenge ya biologis. Terus terang nggih. Nah. Ngono ayo. Dele, Yo faktane piye kaya apa? kaya ngono ayune kok entuk cindil apa ya. Ngomong sing jujur. Yang apa? Mosok nek bojone menyelukmu yang ngono kuwi lho. Etikanya di mana sebagai seorang seniman? Mas. Enggak boleh seperti itu. Kowe iki mbok nyawang, Mas Cahyo wae ngagem rasukan putih wae, pyaine ketok resik sumunat resik. cumlorot. Oh. Pancen yo gawane kuwi yo bengi iki. Lho. Padane yoga. Piye Bu Kesi? Nyuwun sewu nggih Pak Dalang. Nyuwun sewu Mas Cahyo. Menawi kula jujur jenengan lek mboten duka kalih kula to. Loh, mboten. Saestu. Mboten. Ngomong Beb. Rupamu kaya esele jeding kantor desa sing gledet ya lho. Kok dadak babeb barang. Tenan lho yo. Iya. Sejatine Nah, gila. biyen nalika jujur ya. iya yo. Awakmu lek ra jujur, aku gak tresno karo awakmu, aku tresno karo Tinem anu tukang adang kok. Karo tinem barang to kowe. Hei, kowe karo tinem kamu kok wong nek mlaku ngene. Kowe sak ngerti tinem to kowe. Ngono. Jale. Biyen nalika aku ijik SMA, Yo SMA. SMA kelas 1, Heeh, ya. aku pancen karo Mas Kluthuk kuwi tau sambung ngono lho maksudnya. Tau gandeng. Pacaran. Ya pokoknya gandeng. Statusnya ora jelas. Piye to? Kok saiki fakta aja dia Ora jelas. Ora jelas piye ngomong apa anane? Ora jelas piye ngade wis. Ya Allah. Ngene lho. Lah sampean ngono tenan, nuwun sewu Bu Kesi, najan sana anak papat, arep diminta lagi sama kura-kura itu. Boleh enggak apa-apa? Loh, kura-kura. Hah? Lah kaya ngono apa? Loh, kura-kura apa apa? Begitu lepas dari kura-kura akhirnya oleh bulus ki. Oh, Piye Bu Kesi? Jujur lah, Sang. Nggih. Beb, jujur Beb. Jujur, sejatine ngene lho, Mas Cahyo. Jujur lah. Senadyan to Mas Kluthuk kuwi nyuwun sewu. Sawangen to, aku nyawang suwi-suwi munek-munek lho pisan. Mosok kowe gelem. Aja meleh kok sampean. Aku dhewe ngocoy mutah kok asine. Jenenge katresnan kuwi dudu bondo, dudu rupa. Nah, Neng ati pawitane. nah. Sik to, kowe iki arep ngomong par nembang iso. Iki gak kaya pawi. ya kaya bawa dandang gumet. Ngeten Mas Cahyo. Heeh. Mas Klidik. Jedawuh. Senadyan to Mas Cahyo menika ganteng, Nggih. ning sejatosipun rumiyin ati kula niku mung jatuh kanggo Mas Kluthuk. Tok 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 tok.
Bareng kowe omong ngono kuwi. Apa wis gru, Kang Mas? Oh sik, Kowe iki dadi apa? Wong kok iso yayaan iki lho. Gru. Iki panggunge iki digawe sing mriyayi. Ora kok terus jul Bambang Jungkir ngono kuwi. Bangga, bangga. Bu Kesi. Dalem. Duduk. Duduk. Delok iki. Kanggone aku lelakon sing kawuri cukup kanggo kaca Brenggala. Aku mbiyen yo nate gandeng karo sapa-sapa ning lelakon kuwi wis tak kubur sak jero-jerone ripalungguhan iki narbuka lelakon anyar bebarengan kelawan sliramu. Dan nanging kula menika rumiyin pancen jatuh cinta kalih Mas Kluthuk. Lan aku ora iso ngalekke jaman kemesraan semono. Aku karo Mas Kluthuk Tangane iki lho. dijak numpak perahu neng bendungan kono kuwi. Terus aku karo Mas Kluthuk ditukane Sukesi. otet-otet. Ning ora tinemu nalar. Pripun? Kowe iki ndak sawang ayumu kaya Sri Huning, mosok kok entuk serigala kaya mangkono. Para gage, mestine mripatmu iso nyawang. Pancen katresnan kuwi dumadi saka ati ingkang suci. Nanging mesti wae wong urip kanggone wong wedok golek ingkang jatmika, kanggone wong lanang golek ingkang sulistya. Diajeng. Dalem Mas Kluthuk, aku dadi kelingan masa lalu lho. Bene. Semono uga aku ya kangen karo kowe cah. Wis suwe ade ora kepethuk, Ya. kaya-kaya kapang rasane atiku cah. Diajeng. Pancen Kang Mas Kluthuk. Ya. Aku pengen baleni masa lalu. Pengen baleni masa lalu. Mbok boncengke numpak sepeda motor bebek Honda tahun piro kae? Etek-etek kae? Ya, awakmu ora nggae celana nggerok rasane kena angin wis buk. Ya. Aku rumangsa wirang. Aja mbok rungokne. Apa iki suara apa iki? Suara apa? Ing atase nembe wae tanggal 2 Juni iki bali saka tanah suci. Gelare wis hajak. Parandene tangane dicekeli karo othok onggrok kaya ngono kuwi. Duh wedi aku lek iki. Aku lek iki wedi aku. Diajeng. Aku wis hajai. Kowe kudu wedi. Wedi aku. Sawangan kuwi kaya gendruwo kaya ngono lho. Piye iki? Aku tekan omah. Hajah kuwi lak mung titelitas samaning omah. Nek nyambut gawe bak-bakan budaya ora ana bedane ya diajeng. Duduk. Duduk. Suarane sapa iki? Rungokno kupingmu. Loh, kaya ana wangsit sing Wangsit denggelmu mlocot. Iki lho. Saiki sing jeneng wong omah-omah wae yen diundang diceluki kepenak. Nun sewu, jenengku Cahya Kuntadi. Nggih. Kuwi Bu Kesi. Nggih. Mlaku bareng karo aku. Aku ditakoni, "Pak Cahya tindak pundi badhe becek?" Kali sinten? Kali Bu Cahya. Apik. Bu Kesi yen dadi bojomu. Lah nggih. Mas Kluthuk tindak pundi? Lah nggih nika. Kali sinten? Badhe tindak pundi jenengan? Loh, badhe becek. Badhe becek. Injih. Kali sinten? Kalih menika blu kuduk. Ora kepenak. Loh, Ayo ora wasis. Ora wasis, ora pinter kaya ngono. ora penak lah masalah. Sing penting atine ade padha kepenak ya jajeng ya. Inggih Mas Kluthuk. Coba tanganmu cahy. Pelok, Mas. Ora pelok-pelok piye iki gamelane sapa pelak-pelok? Kalane Pak Gito. Kowe ora melek mripatmu. Iki bojoku. Loh, nyambut gawe iki ya bebas no, Bos. Ya ora, ana tatanane awake dhewe ndek ada ketimuran. Bojo klek ning omah. Nek nyambut gawe ngene iki sampean dalang Mbak Kesi napa? Sinden. Lah iya, apa tak tumon sampean dalang terus iki bojomu. Sinden. Lho, nadyan kaya ngopo lan kepiye? Gandrung monggo, ning ora perlu nyekel tangan. Loh, Lek nganti kok Oke. ketularan kadasen yo piye bojomu? Ora nyekel tangan to. Ora Wis. tenan. Ora nyekel tangan ora masalah. Wis. Yo. Jajep. Maksudnya iki tanganmu nyenggol nang gene bojoku ora entuk. Oh, oke. Bukan mukrimnya. Wis ngene Mas. Piye? Timbang angel-angel aku tak ning pawon dulu ya. Apa? Kowe ape marani tinem kowe? Ape Ora. marani tinem? Tinem tak omongane tak kon nyisi iki lho. Kowe ra mudeng kok. Aku sosio jengkel karo sampean ki. Ngene lho Mas. Jadi Nek sikilku lucuk. Lah, kuwi jenenge hukum karma ya kaya ngono kuwi. hukum karma. Hukum karma. Kowe ora ngerti kok. Glodlon. Kowe cara disawang
Cangkeme kaya iki lho. Olehmu Nanging aku tresno karo Mas Kluthuk. Lho. Duh Mas Kluthuk. Pancen kaya asu. Ora. Duh Mas. Sik. Lah, Ngapa? eling lho. Eling Apa? lho. Haji yo. Sing manasi suasana seorang laki-laki duwe kewajiban ngayomi karo bojo. Haji kanggo konone. Iya. Nek ngene lah. Profesional, haji-haji, kerja-kerja. Kerja ngono. Cekel ya. Hah? Haji. Kerja. Kerja. Iki yo kerja iki. Iki yo kerja. Sik ngene lho, Bukesi. Dalem. Ngene. Anu, tuk ngene lho. Kak, kerja. Iki lho nek sing luwih ayu Dista apa iki lho, Diva apa piye ngono lho. Nyapet kok kuwi. Iki nyapet iki ya. Iki ora pantes iki. Pantes. Enak. Enak. Iki mau wis nembang sinom nyamat ning kene. Loh, iki- sindene akeh gentenan. Nyapet kok ngurusi sping apik-apik ya. Ben kapok. Saiki kesempatanku balas dendam karo dalange. Oke, Mergo lek enek bintang tamu Silvi Kumalasari, eneng Elisa Orkanus Alaso, aku ti gambar mati. Mula saiki aku karo sampean Mas Kluthuk. Mas Kluthuk, Dalam. Hop, sik. media Hop. sik. Hop sik. Iki ana sing ora tanggung jawab iki. Piye? Iki lek ada sengketa antara Kluthuk karo Cahyo Kuntadi. Iki ya dagelan. Kowe neng kene ngeblok neng ndi? Ayo. Aku sementara gak melu sapa-sapa, tak melu panitia jelas. Loh, kowe kudu ndadek-adek. Wis, Yen melu aku, bakale tanggapamu lancar Rame. bar iki neng ndi tak jak. antarane dulurku tuwa Jok Kluthuk kalian panjenengan sedulur kula sepuh Jo Mas Cahyo. Cahyo tadi. Wiwit ing papan riki kula mboten belani panjenengan, mboten belani Kluthuk. Berarti kowe. Tak goleki tinem. Wes, nggih anget-angetan enak kok kae. Ono. Malah. Ini aku balas dendam kok. Ya, wis tau. Kon lele sinden. Aku gandrungan Mas Kluthuk. Kono digandring kono. Mas gandrung Kok gandrung to? Panjenengan iki lho opera krasa, Bella. media sosial, TikTok, IG, YouTube, semua sudah tersebar. Lek mau bermesraan karo sinden kae lho. Bintang tamu kae kabeh preso. Ngono ki rumangsamu Loh. iki kurang loro-loro. Kuwi lah hubungannya kerja, kita kerja Loh, profesional. berarti kan sama dengan kita ya Mas Kluthuk. Anu gegero dhewe kono. Wah, orang nganggo jam. Wes bar. Jajeng ora kaya mangkono. Ora sang. Mau kene makosane bojoku. Oke, aku tetep tresno karo kowe Cahyo. Enggak, moh. Ora. Kowe manut aku apa melu Kluthuk? Manut jenengan. Ah, melu jenengan kene tangan salaman. Tok. Mbak Kesi ganti kawujudan ing samangke kacipta dening Sang Hyang Jagat. Putri Kesi gantos kawujudanipun ing samangke ngene. Triwikrama. Titah tawantah sampun katitesaken dening putri Piniit. Ya apa to iki jane iki? Rono lho kok dadak mleding ning kene ya nyapa kok. Nah. Aja nyeruntul lek. Malah kaya celeng. Ngene lho, ing samangke. Jengkaripun Putri Kesi katitesaken wonten sarandening badan nggih menika Putri Pagebluk. Ora putri sing tenan. Subur malah Pak Geblok ya subur. Putri napa, Gen? Menika putri titisanipun nenggih Sang Dewi Sri Simbuling Pangan. Ing samangke kapanggihaken Kalian Omo. Satriya Piniit orang Putri aku takon Dewi Sri kapanggihipun Satriya Piniit Dewi Sita. ingkang cumlorot saking kidul cahyanipun, cumlorot saking etan cahyanipun, cumlorot saking kilen cahyanipun, katingal saking ketebian bathukipun katon sumlorot jam 12 dalu. Sapa to kuwi? wong nyuluk kodhok. Ayo. Yo, kasih get sawetawis. Ganti gitu. Sawel bukti. Yo. Geger. Waduh. Mau tangane sing tak cekel alus jenenge Kesi.
Iki bareng kasar iki kaya keset iki. Aduh, ini lho. Kamu tuh menghina kok. Apapun bentuknya seorang wanita itu sudah diakui oleh negara gitu Mas. Leres. Harkat martabat seorang wanita itu sudah diakui bahwa wanita itu adalah tiang negara. Iya, wong lanang iki ya diakui bahwasanya tiang jaler. Dadi Yo nek tiang jaler. Ayo ngono, terus ke. iki mau kesi, saiki casing HP. Ayo terus gandrungen no. Pelok Mas. Mas pelok. Kat mau pelok pisan. Pelak. Lam tilam. Kok mesti kuwi to lek bawa. Mbok liyane panggal lam tilam. Ning YouTube wis akeh panggal lam tilam. Ciri khas ngene lho. Ayo. Duh wong Lemu. Ayu. Bebujaning ati. Sing wedok rada kenes kaya Mbak Kesi mau. Duh Kang Mas sampun pinten-pinten warsa kula kagambar pasuryan panjenengan lho Kang Mas. Heeh, Mas. Kedawan aku gak hafal. Ya Pak lo koyo. Kata-katane lho gak hafal. Kata-kata gundulmu. Menawi kula nalika wiwit mundhut sekul nalika kula mundhut sekol wonten sajroning piring kaya wonten rupa panjenengan Mas. Nggih Mas nek rupane jenengan. Nalika kula mendhet jangan kaya teng jero jangan. Nggih, jenengan apa? Kaya jangan apa? Nalika teng jero jangan. Nalika teng rupamu lho Mas. Kok kaya ngono to? Kaya wonten gambar jenengan Mas Kluthuk. Kaya wonten gambar jenengan Mas. Mas Kluthuk. Duh Mas Kluthuk. Apa? Kula goreng tempe. Teng jero wajan. Kaya enek gambar sampean. Kaya enek gambar jenengan. Pancen aku ning ndi nggo nenek ta. Dek niki wau Mas. Weteng kula lara. Begitu ndodok. Noleh mburi. Metu saitik. Heeh. Kaya enek rupa sampean Mas. Pancen aku sisi kaya telek. Tak coblos bosok. Ayo. Kuwi sing marahi aku enggak lho Mas. Kaya aku seneng iki ya. Apa? Adik ndagel terus ning ngarepe adik cacik cilik niki. Terus kaya petugas MBG ya. Lah kuwi sandingmu ya MBG kok iso. Kaya ngene wong kang nandang asma Suarane apik lho, Masmu ya apik. Jengkaripun temanten kekalih saking sasana Palenggahan. Ing samangke tindak sak pecak jumangking suku Kedeping Netra. Kacinandra saking Ketebian. Temanten putri kagandeng temanten kakus ing dalu menika saged kakung. Sing bener ki temanten jumbleng. Ayo sunah to kowe. Duh dewa Jawa Takung. Mas. Suarane digedhekne. Lip sync. Heeh. Kondi mo. Duh dewa. Duh dewa Jawa Takung. Welas mring wa mambi. Ayo. Iki nggone dalang ora ayak-ayakan. Ayo. Tak tuwapuk sing sopan ngono. Nah. Ngono ae timbang ngelak ayo. Besok kapan katakan wah gede suara jejer lan wong ayu
Ayo. Ngene sinden aja. Aja, Mas. Ayo mbok gak ning ndi? Ayo tak tapuki. Iya. Pakai etika. Jangkrik malah mbok gak rene. Iki api. Iki asli. Umpamakno nah kuda tanpa prau sasat dara den Dorone sapa? Sasa Sarah ing Jaladri. Doro. Gedoro Nyidam sari as Ngene iki dhuwur no. Nyedam sari as mara ngono. mara Hei! Setyawati. Wah, angling darem. Setyawati. Yo gene kowe kandha nalika semono tanpa ana wong lanang liya ya gene. Saiki ana wong lanang ana ing sak sandingmu. Kang Mas, batik tulis. Terus gudelmu. Batik Madrim. Batik Madrim. Adikku. Heeh. Loh. Toprak kok heeh ya. Aku kan nyeluk. Setyawati. Nalika semono kowe ketemu aku ana ing sak tengahing alas, njur saiki kok ana pawongan ana ing sak sandingmu. Kang Mas batik Madrim. Sapa kowe? Angkling Darmo. Aku Prabu Angkling Darmo. Kowe ora ngerti iki sapa? Sapa? Setyawati. Sapa iki? Setyawati. Aku Setyawati ya. Kok teko Setyawati iki lho. Menika Setyawati. Iki ngono adikku. Kowe bisa gandeng nggawa utawa mboyong bojoku ana ing adikku ning Malawapati, yen kowe bisa ngalahne aku yo Kang Mas Batik Madrim. Ing dina iki aku ngeneki Giri Sayembara. Sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa mboyong adikku. Lho. Ing papan riki panjenengan ndamel sayembara sinten ingkang menang wonten ing palagan? Ya kuwi sing bisa mboyong adikku. Kakang Batik Madrim. Mboten sanes ingkang nglebeti sayembara, kula cekap piyambak ingkang nglebeti sayembara menika. Tentoke kowe apa aku sing menang ning palagan iki. Bakal kula bendang panjenengan. Tak duduk. Wah. Dan Iku. Mas. Nah. Wah. Sik Mas. Sik. Lah kuwi tanganmu nyapa nih, Buri? Kres. Ora asal nggih keris. Nyapa kok Arep dadak. perang dadak kerisan, ben iso koprol malah. Ing papan riki mengke sinten ingkang menang? Setyawati badhe saged dipun boyong. Panjenengan siaga Kakang Batik Madrim. Ing kene dalan patimu. Dengo sing dadi wono. Hei, oh, ya. Wah. Hit, ho, ayo, hit, ho, ayo, Provokator iki. Ngopo? Oke niki rung apa-apa kono. Ben rame. Oke niki rung ngapa-ngapa kaya. Aku dadi lising mau lho.
Para penonton, tepuk tangan luar biasa ini. Siswa budaya ketoprak ayo baru tulung aku. Aja tenanan aja. Sok ya loro. Batik Madrim utawi Angling Darmo ingkang menang wonten ing papan mriki. Aja tenanan loro. Sesek kok tutup. Ben ketok hidup. Hidup. Apa pasar iki sing main boko kowe. Pas. Teko. Loro lho, Jo. As gulu. Wah. Kakang Batik Madrim, Loro lho. sekti pundi jenengan kalian kula? Pas. Pas. Ejan. Ayo. Napa sampun nyerah? Ayo. Suwo. Pripun? Napa sampun nyerah? Wis. Setyawati boyongan tapi kowe kudu bisa nuruti apa sing dadi kesenengane Setyawati. Napa kesenenganipun? Mangan pop mie. Wah. Iki gagar-wigar iki ya iki. Ketoprak kok mangan pop mie to. Mie iki. Lah wong iki tak rebutke malah mangan pop mie iki kepiye? Lho Mas gelut lah kok adike. Delok wong perang aku. Masyaallah. Kene iki perang iki rebutne sampeyan. Iya, aku ndelok. Lah iya, aku iki perang iki mergo kowe iki tak pertahankan Nah. ben kowe ora dadi bojone iki. Lah kok aku perang lah kok kowe ndadok. Aku ndelok, Mas. Wes. Walah mie iki. Wes, aku Ngene iki ora ngene iki Kakang, ngene iki ora ngajeni lho Nduk Cahayu. Aku iki masmu, aku iki perang karo si Angling Darmo. Kok kowe anu sik terus separo ora iki minum. lah nyapa kok nyuwun? Aku yo rada luwe aku. Aku Wes, jan belajar yo. Kene Dok, yo kene Dok. Mbak Susi yo kene. Mas ojo dipleroke. Mas ojo dipok. Tinggal aku kudu ngerti ono aja ditinggal tapi batin tapi Boyo tele. Iki Setyawati wis tak boyong, wis kare awakmu. Setyawati gonen. Oke. Aku tak gandeng bakul nila Karangates iki. Eno. Ada musiknya, Gus? Ada musiknya Siap. dimanfaatkan. Oke. Cacan yo anu. Apa? Ngece kowe arepe. Ini Mbak Susi kalian Mas Kluthuk. Nggih, siap. Sakit ya kamu Kara ya. saiki sedang maju ta. Nyapa jenengan? Eh? Ngadeg gak mampu dong, Bulan. Mampu. Lah iya, mosok koyo ngono gak mampu. Mampu sih. Mampu dong, mau wis Ya. jamu to. Sampun. Wis ta. Aku mau Jamune ning jamu. meja kae mau lampun diunjuk. Sing tak ombe mau jamu sorengat. Hah, apa? Apa kuwi? Sorengat ki sore diombe isuk jengat menika. Wah, wih bleset nang kok iso. Semangat jengat tuh semangat. Semangat ya. Cobi Mas. Lintang asmaranya sepinten cobi. Nah, nggih. Waduh jan saya kemajuan macam karo. Ben ketok Jakarta, jebule lintang asmara, lintang asmaranya. Lah kan kemarin ikut Pak Dalang Gunarta. Wah iya, Bu Natali Cinta. Ikut Pak Dalang Gunarta kemarin. Wong, Nyapa, Mbak? Maaf. Anu. sing sitok ya Nyapa, latah. nyapa? Welatah to kuwi. Latah Mas. Latah lho iki. Wah, Ngayu. aku entuk nyanyi apa ora? Nggih, angsal. Arep nyanyi kok iso madhep kono.
Wah. Piye? Rayo diobok-obok iki. Rai bar dinget diobok-obok. Mbak, kula tak nembang. Mungkin jenengan kali niki. Nggih, kalem, sing kalem kula niku adakane. Madhep Sok nika. kaget, nggih. Nek kuwegel tak cuwaplok nan. Apik lho iki. Ora sayangku, maaf. Oh, Cium no. Kowe lek cium mbok aja nang kene. Ya. Kowe lek paling mburi ngono lho. Wis beda papan kok iso. Salah. Lek nang mburi mesti tak labeni. Dik, kamu bisa menghadap ke sini, Dik? Bisa. Bisa toh? Kamu lah tahu waktu dulu ada mainan anak-anak toh. Kamu tahu yang Ciwala kaji kok belok dem. Nah, Kamu tahu kan dulu ya? Ciwala kaji kok belok. Aduh. Aduh. Anu aku susi kok gila to karo aku. sik kok kowe ya apa? Gandengane. Tapi ya apa gila? Aduh. Dewe-dewe. Dek. Lho, kadung penak. Kena gundul ngono. Dung. Energik lho iki. Dewe ya. Energik apik sinten ngene iki. Energi. Ijolnya Nanti dung ya. Ijolnya sama nek pengen sing Solo duwe Ciwala kaji dung. Iromo gudi mana ya? Iki lho. Nang ngarepku ya. Wah. Kok cemen men. Aja mulus-mulus kene to. Kene kelemahan Nah. kowe. Wong ayu tresna ku kinarya tombo susajroning batenku Ciwala kaji. Lah aku iki bojoku kok karo wong lanang liya kok mbawa idem-dem. Lah blater kok Ya bosan aku. Angger wong lanang mbok dem-dem ya. Wong wedok blater iki ngono. Blater apa ya anak? Angger wong lanang dem-dem, wong lanang dem-dem. Anakmu ya ndridil. Oh enggak. Kono kuwi mau lho, aku jangan. Tapi kan kamu jangan ingko diem dong. Siap, aku diem. Kamu diem. Oke, sayang. Masa itu suami orang kamu dem-dem? Dem, maaf. Kamu itu. Sarono nduk. Oke. Uang. Sampai lu. Iya. Gentenan basus. Uang uang bagus antep narasa atimu tresnaku tulus reneng kalapu. Kamu haus ya, Dik? Haus, Mas. Minum dikit dong. Alhamdulillah. Dek, kamu haus kan? Mas Luduk, madhep rene semproten, Nduk. Wong latah diperintah krintiki kotlok. Malah mbok ratakne to, Mbak. Malah mbok ratakne. Malah roto hidupku. Pintar lah kowe. Pintar lah. Wis, kowe ape bengi Aku ini nyambut gawe dadi dagelan iki meh 20 tahun. Lah iya. Lagi iki didoni sinden lagi. Tapi walaupun kamu, aku tetap sayang sama kamu. Aku juga begitu, sayang. Walaupun kamu itu kamu semprot tadi, aduh, Gimana rasanya? kayak kecing. Ayo. Gak apa-apa, itu tanda cintaku padamu, sayang. Aku juga sayang sama kamu. Iya. Satu lagu. Mana? Jangan nuk, nuk. Nuk. Kok nuk kok piye to? Ya mas, aku tak nuk sih ya. Ah, anu. Loh.
Paling aku lah kero iki ya. Bareng bojoku apel gue mencet kayak wergul. Alah ya Allah. Nggih. Niku sampun viral niku Mbak Susi. Wah, niki kalih kula teng TikTok teng walah temenanan. Niki kula Mbak Yu kula Mas niki. Nggih to. Niki kaya Mbak Yu kula, menika ya kaya Mbak Yu kula niki ponakan. Kok dulurmu kabeh? Iki lho, ngerti lah. Menika kaya budhe kula menika. Kabeh kok dulur. Kok aku kabeh kan dulur. Ayo ning ora kok dulur terus cedak ponakan Mbak Yu ora. Nggih, niki ditanjakne. Siap. Tanjakane Mas mergo Siji, loro, telu. Nggih. Nah. Tuh, Wak Gak. Nggih. Oke. Sesarengan musik Madangkara Indonesia. MNI Madangkara musik Indonesia. Moga-moga iki iso dadi awal yang terbaik. Ya. Esuk nek tanggapan ngersake campur sari Mas Cahyo Mayang apa ke? Apa ki? Madangkara. Musik Indonesia. Kok tanggapan ning kene kudu nggawe iki lho Mas. Hingga aku liburan nganti setengah telu kok nyapa. Wes, enak iki pokoke. Coba. Kowe sak tele-telene pelawak pokoke. Oh, kene iki Kula iki kangen jare to. iki wis pirang-pirang dina iki tele terus kok iso. Lagunya apa Mbak yang kekinian silakan dipilih. Dipilih. Ya, menune iki langsung tas scroll nanti. Sapa to kok sing bocah nom-nom ki ya ngladeni sing piyayi nom-nom. Iki asmane sapa sing pinggir kene dhewe gitu. Menika Meme. Sos nemu? Gabri. Iki Meme ki apa memean kok. Sos nemu lah. Oh, Meme iki ya. Sos nemu. Min. Kok Min. Diva. Wah, iki bocah iki ning Didi boelon itu ya. Wah. Iki Putri ya. Putri, Diva kalih menika. Sos nemu? Gabriel. Sapa? Gabriel. Ya. Wis dok, Mas Cahyo ki enggak menekan memberi leluasa. Arep nekan piye wong ora ngerti judule aku. Wah, Lagu saiki ora roh. Ora Aku perkara saiki- nekan lalu juga. Nekan tapi lalu gone. Iya. ngono ra lho. Apa Cahyo no? Ya. Napa? Kusuma Wijaya. Kusma Wijaya. Oh, oke. Cocok. Iki karo gamelan Mas Dar, ke gamelan Mas Dar. Pelok Mas Dar. Oh iya. Pelok jasmu. Oh iya ben minta lho. Pelok iso. Pelok gonge 6, ayo. Panjenengan mengke di demo tukoke jam panitia. Ora. Ora. Guyenane ngono kuwi. Ngeten nggih. Jer kula panjenengan menika lek menawi dahar kekatan lak mboten sekeca wonten ing Madaran. Nggih, jane eca mawon niku jane. Ah semoga. Tawon ana entupe. Lakon kedah wonten tutukipun. Nggih. Ning janipun kula niku pengen memberi kado dengan lagu saya terbaru. Boleh, silakan. Ning nggih. Kanca-kanca sik dereng kula share napa nika? Gondeli Tresno. Gondeli Tresna saged Mas? Belum. Ojo digondeli to. Nggih niku. Lek gondeli Tresno langsung ganti gondeli kathok. Pun bincang mawon panggih. Siap, siap. Insyaallah menapa ingkang dados gegayanipun warga masyarakat Silorejo. Nggih. Mliginipun boten saking wiwit Mbah Lurah nanging saking perangkatipun Nggih. rumah Mbah sedaya warga masyarakatipun insyaallah Mas ngentekke ragat golek nikmat Nggih. adoh saka laknat slamet donya akhirat hidup mudah-mudahan semakin bermanfaat. Amin. Insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kula panjenengan dipun ridani kalian Gusti saged makempal sareng, saged nyambut damel sareng, saged guyon sareng. Amin. Ya rabbal alamin. Mbak bilih wonten kladhe ngatur kula pribadi kalian Mas, mboten wal kekilapan lan kesalahan, mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Murni malam hari ini kula kalian Mas namung mengemban amanah budaya sebagai pelaku seni. Menghibur. Nggih. Kirang langkungipun benjang saged dipun sambung nggih Mas. Amin ya rabbal Lakon alamin. genah ukurane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Siap, nggih, monggo, nderekaken. Pokok
aku sing rupaku melun meneng biasa ngapa